bermimpi untuk mengalami kehidupan kaya raya. Sik. Halo, niki sinten nggih? Oh, juru kunci Gunung Kawi. Oh, niku lho enten info saking pusat. Niki wis tutup wae anune. Soale tiyang Indonesia wis ora kepingin kaya. Mhm, nggih. Wis tutup mawon anune. Heeh, nggih. Heeh, wis ora kepingin kaya kabeh wisan. Wis ora bermimpi kaya, nggih. Wis tutup mawon anune, apa jenenge, eee, prakteke tutup mawon. Mhm. Nggih, iya, nggih, matur suwun, nggih. Sik, dijingkas. Halo, iki sapa iki? Oh, kowe to wo? Oh iya, ngene lho, ana info saka pusat, jarine iki wong Indonesia wis gak kepengin kaya, iya, wis engko kanca-kancamu pijak dodolan sayur kabeh wae. Heeh, wis ora ana sing rono meneh wong Indonesia iki wis ora kepengin kaya, jarine ngono. Heeh, iya, wis tutupen wae wo. Heeh, ya wis ngono wae infone. Iya, iya, heeh, wis. Sik, ana meneh siji ngkas. Halo, sinten iki? Oh, juru kunci Gunung Kembar. Oh, nggih. Oh, nggih. Enten info saking pusat, nek tiyang Indonesia wis ora kepingin kaya. Heeh. Nggih, dadi mengke engken jin-jine napa setan-setane niku dijak dodolan sayur napa dodolan napa ngono wis, dijak ngojek napa dijak napa mawon. Nggih, wis mboten enten tiyang mriku mungkin soalnya wong tiyang Indonesia wis mboten wis mboten kepingin kaya. Nggih, mhm, nggih. Wis, nggih, matur suwun, nggih. Tiyang Indonesia wis gak kepengin kaya, nggih, tidak bermimpi kaya ampunan, dadine wis ora bakalan mriku-mriku malih, nggih, nggih, nggih matur suwun, nggih, monggo.